Kamu ini siapa? Hani. Hani. Oh. Di sini tuh enggak ada yang namanya Eni. Pak Soleh. Loh, mana Pak Soleh? Hah? Kok iso mosok Eni rek bilang? Hani. Yo. Pripun to ya? Iya. Hani wo berarti jenengan iki kupingin jenengan Radi Sulaya. Nggih, aku lek cetuk wong ayu iki kudu budek wae kupingku kok Lho mana api Eni? Api Eni. Berarti kan jeneng abang mulai. Kaya nunut kemang lho le. Selamat siang. Uluk salam dulu no. Nggih. Selamat siang menjelang sore nggih niki. Nggih. Kagem sedaya masyarakat desa. Endi to Om? Margomulyo. Gempol Kecamatan Juwana. Leres nggih. Leres? Wah nggih. Masyarakat semene mbane nok kumpul kabeh. Guyub rukun ndek enek sing jotos-jotosan ya. Iki nyang apa semene mbane kok madhep rene kabeh iki lho. Enek sing madhep nono kae Mas. Nyapa? Pipis. Ya deloken kono to, terno bisa. Bisa pipis nggih. Nggih niki. Ya. Griyanipun sinten wau? Dalem saking panjenenganipun Bapak Ega. Tak kenal maka tak sayang. Pak Ega, halo. Pak Ega. Ngacung, Pak. Wah, Masya Allah Mas. Ya lek tipake ra pantes no. Kuwi jek enom gagah, Mas. Mas. Nggih, kalian Mas Ega. Mbak Via, Palen. Via tok ya. Nggih kagungan. Hajat Nggih. menika tasyakuran akikoh putra tercinta. Adik Kaifano Zihan Devi Ataraska. Ya didoakan dulu cantik. Semoga adiknya kelak menjadi anak yang sukses. Amin. Soleh, pintar, berbakti kepada orang tua. Dimanapun adik siapa tadi Kaifano Zihan, dimanapun adik berada itu diberi keselamatan, kawilujengan dan kesehatan. Allahumma. Amin. Amin. Marak suan kata-kata saking Mayangkara, campur sari liken salindri grup Mbak Hani. Oh, ini pinanggih kalian priantun benten wonten Margo Mulyono. Wih, jan matur sembah nuwun. Enek sing bagus, sing cantik. Wah, adik-adik barang. Ibu-ibu ngriko Bu monggo pinarak ngajeng mriki mawon monggo. Wah, jan ki kok. Muga-muga slate sire ra slot panas ya. Nggih. Bu niku bokonge mboten gatelan, Bu. Kelebon kami tanggang putiku. No. Halo. Ade ngaturaken menapa, No? Nggih. Monggo saking kadang-kadang Mayangkara niken salindri grup. Nggih. Nggih. Ya niki yogane tasik enem-enem. Luar biasa. 6. 6 jomblo. Jomblo bagus-bagus. Kabeh cilik-cilik sing paling gede dhewe tukang ecek-ecek. Apa das? Kuwi dhek iki wis ganti jeneng udu ecek-ecek. Apa? Lek ngarani saiki cilik. Aku jenengku kuwi kek ngawur wae ra. Ngene iki lho Mas. Ecek-ecek tamborin. Oh, tamborin. Budi dhewe awake lemu dhewe apa dasare dhewe penyakit beri-beri piye? Ya jelas. Jelas lho. Ya, Duk, hari katur kemana sesarengan kadang saking Pak Budi Budaya campur sari Rikes saking kadang-kadang Mayangkara campur sari halus-halus. halus dulu. 6. Alamat wis katon
Dilondok. Kompak. Kompak. Semangat. Semangat dasare Cik Nem-nem. Iki nyuwun sewu campur sari Mayangkara menika sedaya saged meliputi dari dangdut, campur sari alus, campur sari garap, keroncong, jaranan kabeh iso komplit sing ora iso sitok. Napa? Waras. Lah ya. Iya. Dangdut iso, langgam campur sari. Bisa. Rock sak jerone rock ya. Ora oleh. Ora oleh. Rock barang. Rock bisa, dangdut bisa sing ora iso sitok. Waras. Yo ku malu waras ku. Lah ya. Tapi ki sing nanggap kok ya enek ya. Lho, sing digoleki ra warase kuwi kok kabeh kudu kaya no ya. Pacaane sarwa asli jerobah Ayu hati ora ana wong wadon liya kejaba mung sliramu wonten ing atinipun kakang. Wong ayu kok kaya ngene jelunete ora coba. Napa niki jarek kula suwek Kang Mas kula mingkup-mingkup. Kene kok. Oh, sampe ning kene. Sampe nyapa mau ning kene lho, Mas. Sampe nyapa ngaling-aling nyapa. Sing satu malam ku sendiri. Belok kok. Pas. Kayak nyondro rapi. Lah iya. Putri. Injih. Sehat nggih, No? Alhamdulillah sehat. Sampeyan piye, Mas? Alhamdulillah lek MC aja ngantek waras. Lek iso. Kudu edan. Oh. Mergane sing dibayar edane kuwi ya. Marak sowan menika atur panglipur kunjuk dumateng sedaya tamu pakurmatan ya, No. Injih. Nggih, menika warga desa Margomulyo. Margomulyo. Gempol, Kecamatan Juwana. Menika wonten dalem panjenenganipun Mas Ega, Mbak Via ya, No. Acaranipun apa, Mas? Acaranipun tasyaturan akikoh. Lho, kowe biyen te akikoh ya ora? Kagem adik apa ya? Kaifano. Oh, iya. Dongakne Cahayu monggo. Jadi anak yang soleh. Amin. Baik kepada orang tua. Amin. Apa yang dicita-citakan tercapai nggih, Amin. Mas ya? Nggih. Kejaba Amin. putrane sing didongakne, bapak ibuke didongakne. Mudah-mudahan
Mas Ega kalian Mbak Diberi Fia umur yang panjang. menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang saling mencintai dalam suka maupun duka, dalam untung maupun malang, kelak menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Semoga menjadi keluarga yang saling mensurgakan. Amin. Anyar lagi anyar. Ega-ega dipun paringi momongan putra soleh lana solihan. Diparingi rezeki ingkang halalan barokah Allahumma amin. Allahumma amin. Asik. Dengan ngomong ini. Amin. Allahumma amin. Cek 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 cek. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Bocahe lek kulino ngibot kenonge kliru teko bocahe. Heeh. Aku yo Iya. Dalam Sampeyan ki asline nama lengkapnya. perkenalkan nama saya, mungkin saya belum perkenalkan nama saya Ijlik MC, umur sekitar 17 tahun. Apa-apa? Tenan Ijlik MC tapi lek menyebut pisan bae, lek ping pindho mesti meteng kowe. Ya. Piye mas nyelok? Ijlik. Mas Ijlik ngono. Mas Ijlik. Ijlik MC umur 17 tahun, status masih Yo perjaka. ora ro no. No. Yo ora nama panjang yo ora ro. Mosok Mas Ijlik ngono ndak ro. Ijlik Mas Ijlik Asmoro. Ijlik ngono. Yo melu aku ya. Ya apa Mas? Babu. Walah yang ini kok wis babuk. Selamat untuk mimpi tidak kering tadi malam ya. Udah bagus. Ya, monggo. Duk, ayo. Paring panglipur rumiyin saderengipun Mas Ayu Niken Salindri mengke jumeneng menika dipun garap riyen kalih Bapak Sinden ingkang menika sampun keparang rawuh. Wah, jas luar biasa. Nggih, monggo serengan prokata saking Mayangkara campur sari Niken Salindri. Grup luar biasa. Kalian bos-bos sewa matur suwun bos. Nah, mudah-mudahan berkasa. Lanjut. Kabeh
Ampun kan rumiyin. Niki mau ugi wonten permintaan lagu no TKW. Mangke dipun pinangkani sak sampun pun Mbak Niken ya no. Oh, injih. Makaten. Ya semoga. Saiki kadang-kadang mayang kara. Lope. Izin. Kaya ngono no, idungane sing nyukani Dana Sawer. Wah. Izin. Luar biasa, terima kasih. Didongakan ya. Didoakan. Ya, nyuwun sewu derek tanglet. Diberi rezeki banyak. Sing pasukan berbaju hitam, jaket hitam saking pundi Mas? KYS. Weh, Injih. Niki dari mana? Kalau boleh tahu? Sokolilo. Wah, luar biasa. Ganteng-ganteng sekali ya, no. Gek dermawan sekali, matur sembah nuwun. Dongane mudah-mudahan rezekinya semakin bagus, banyak. Barokah selalu ya, no. Terima kasih banyak Dimas Ayu. Putri Lope-Lope sampun luar biasa, terima kasih banyak. Mayangkara campur sari niken salindri gep kinanten mereka gangsal widowati kang badhe kawula jumenengaken setunggal boga sawiji minangka atur pasugatan libur sawetawis kunjuk dumateng sedaya tamu pakurmatan mligi atur mereka kunjuk dumateng panjenenganipun keluarga besar saking panjenenganipun Mas Ega Mbak Via sekeluarga. Nampaknya kurang top kalau cuman satu penyanyi langsung duo. Kita kasih duo ginuk-ginuk kita. Mereka Diah Mayangkara dan juga Kiki Wiji. Luar biasa monggo katur jumeneng saking Sasana Malangkara cantik wong ayu. Luar biasa sesarengan kata-kata saking Mayangkara. Maka
ngono jan Mas. Tak bialang di dasku. Lah ya. Terima kasih tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Luar biasa, disapa dulu Nduk Niken monggo. Wah, Tepuk tangan toh jari. tepuk tangan sing dijoto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lempem. Hah? Lempem. Yo mboten. Kene. Saya no, kersane istirahat biar riyin. mongso panas. Iya, mengucapkan selamat sore. Nggih. Kagem sedaya masyarakat Pati. Nggih, khususipun desa Desa Margomulyo. Margomulya. Gempol. Nggih, Gempol Pati. Wah, luar Juwana biasa. Pati ya. Nggih. Terima kasih banyak buat Mas Eka dan juga Mbak Fia. Iya. Semoga semoga langgeng untuk anaknya Kaifano Zehen Davi At Haraska Putra. Iya. Putra dari Bapak Ega. Putra dari Bapak Ega kalian Dubiang. Tak tulisi dhewe niku kok. Bedane lanang wedok angel jenenge kok Mbak Niken. Ya, oke, Nggih. oke. Didoakan. Doakan. Yang soleh. Amin. Terus berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Gunane tumrap bangsa lawan negara. Amin. Saged menjunjung nama derajat orang kedua tua. Walik kedua orang tua. Orang tua kedua. Kedua orang tua. Kedua orang tua. Nah. Oh, buyar. Dereng. Kangge atur pakurmatan adan asar kakumandangaken. Nggih, niki wau antuk sasmita saking perwakilan keluarga. Genah mati no kok Walah, jamu mati to. Ya, Ora katuran brik sawetawis ya no. Iya, periksa wetawis. Nggih, Iya, Kak. ngapunten nggih. Ya ora apa-apa. Mboten napa-napa. Adan, Deng. Adan. Ndi to jane musolane? Kono ngarep kono kalau Ken. Jare wong kene Kristen. Wah, Panggilan saudara. salam. Aku tak linggih neng ya nek. Iya, iya. Sepati neng ta. Nggih, siap. Minangka nggih Pak Bu nggih, nyuwun kemalapunipun sedaya kemawon. Minangka atur pakurmatan adan asyar badhe kakumandangaken, mbok pilih kata-kata saking campursari menika sedikit sawetawis kemawon. Sasampunipun mangke badhe salat asar kalajengaken malih. Matur gungging sembah nuwun. Dek Putri. Sik leren adat. Kamera tiket. Pinten to Mas? Kan? Ani. Nah. Coba kamu. Siklak piro, Bu? Jotan dong. Yang besar itu.
Alhamdulillah atur menika pakurmatan adzan asyar sampun kapiatur bebelih mereka saking kadang-kadang campur sari Mayangkara niken Salindri grup kawiwitan malih. Kalau mau wonten pamundhut nemen TKW mengke sak sampunipun Mbak Niken Mas nggih. Napa mengke kersanipun diropal kemawon. Siap, sing penting mengke pamundhut saking jenengan mengke dipun saged dipun pinangkani. Sembah nuwun nggih. Terima kasih banyak. Monggo Ibu Bapak ingkang sampun kepareng rawuh yang sudah hadir silakan menempati tempat duduk yang sudah disediakan. Dari saya perwakilan Bapak Ega, Ibu Via hanya bisa mengucapkan terima kasih banyak atas kerahuan kehadiran panjenengan semuanya. Terima kasih banyak luar biasa sekali. Jajal disepoti malih. Nggih, kersanipun boten kajok Nduk Ayu. Niken Salindri Mayangkara campur sari. Slogo. Hey, ho, ho, hey. Hey, ho. Napa nggo sukune kok di Ndak apa-apa. Luar biasa. Mereka sedaya tamu penghormatan luar biasa sekali. Inilah dia Niken Salindri. Ngos-ngosen ya no. Ora. Aku marah di KMI jadi aman ramai joget. Iya, terima kasih. Menyapa sederek-sederek. Mereka yang sampun ke Bang Rawuh. Wes ya no ya. Wes.
Yo ngalah, halah kok tisu. Lah aku perhatian iki kaya ngene iki lho Cahayu karo sampeyan iki. Lah kaya ngono kuwi. Wis lah. Iso ayu-ayu kok. Iya, Niken. Dalam. Pak, merupakan suatu kehormatan bagi kita seluruh taman besar keluarga besar Mayangkara Campur Sari. Iya, siap. Request sing penting sabar rumiyin nggih. Setunggal bagus sabiji mengke tetep dipun pinangkani. Mekaten luar biasa sekalian. Kali kadang-kadang saking Mayangkara ini Campur Sari. Terima kasih banyak. Nduk Niken memenuhi permintaan ngerawasi apa? Apa ya permintaan nih? Permintaan lagune kalau mau wonten nemen terus TKW terus lintang asmoro juga ninggal katresnan dipinangkan ya siap ya. Ngerawasi apa? Wirang Beh kok iso? Enak mas yang jaluk kuyan ning Mantan. YouTube maaf Siap. Nggih, matur ngeten Mas nggih. Siap pokoknya mengeten mengki nemen dipin-pinangkani. Luar biasa nggih untuk mas-mas yang di depan tenang mawon. Mengki saged dipin-pinangkani luar biasa sekali. Terima kasih untuk Bapak Ibu among tamomong rawuh ingkang sak menika sampun keperang rawuh luar biasa. Ngaturaken wilujeng rawuh, saha wilujeng pinarak, wilujeng rahapi pasugatanipun katira sikak eco lan sekeco sak keparengipun. Ya, satu persatu permintaan saking jenengan nanti tetap dituruti. Yang penting kuncinya harap bersabar. Saya list di sini nggak mungkin bakalan lupa, tetap dituruti. Lintang asmoro masnya tadi nanti siap untuk diaturkan. Bar ini ya no? Ya nemen juga dari masih yang di depan sini. Wah, terima kasih. Nemenin lagu wajib. Wajib no. Wah, ngedongi jempol masih itu jos. Terima kasih banyak. Kayaknya ngefans juga sama Mbak Nika Salindri juga, luar biasa. Masih yang depan ini loh, nyawere banyak loh tadi no. Iya, doakan mudah-mudahan rezekinya semakin tambah berlimpah. Amin. Mayangkara. 3 lagu. Iya. Sinden spek dewa. Sinden spek dewa. Diucapkan lagi juga terima kasih untuk. Dewa piye toh biduan nek? Iya toh. Ya enggak lah spek dewa aja jangan biduan toh sayang. Biduan aku disawer ning kene iki. Ya alhamdulillah tuh diparingi rezeki sama dulur-dulur iki. Nggih. Luar biasa sekali. Terima kasih banyak. Nemen sudah ya Mas. Jadi hutang saya ke penjenengan sudah lunas. Tinggal urung sudah mulai bocah lagi. Terima kasih. Saya biarkan jenengan monggo untuk pinarak dulu cantik Bang Ayu. Matur sembah nuwun. Kaya dumate sedaya tamu penghormatan wilujeng rawuh wilujeng pinarak, wilujeng rahapi pasugatanipun katira sekak icolan sekeco sabarengipun. Terima kasih matur gunging sembah nuwun kagem keluarga besar saking panjenenganipun Bapak Ega dan juga Mbak Pia. Luar biasa sekali juga berdoa mudah-mudahan anak Mas Kaifano ya mudah-mudahan menjadi anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tuanya, mudah-mudahan bisa memberikan kebahagiaan untuk keluarga besar dari Mas Ega dan juga Mbak Via. Luar biasa sekali. Dan juga terima kasih banyak untuk teman-teman dari Nugroho Professional Audio. Terima kasih. Dan juga Nugroho Lighting. Dan juga acara ini, panggung ini juga disiarkan langsung live secara live di channel YouTube ya dari Max Pro Video Shooting Multimedia. Terima kasih. Dan juga dari Niken Salindri Family dan juga dari Rois Channel Lunut Mukti. Luar biasa sekali. Dan juga kontak person dari teman-teman Mayangkara Campur Sari Niken Salindri Club dari 081 234 25.000. Menika mangke panggih kalian Abah Abai soleh ya luar biasa. Pokoknya segenap keluarga besar dari Mayangkara terima kasih banyak atas sambutan. Terima kasih seluruhnya dari keluarga besar Margo Mulyo Gempol. Luar biasa sekali. Terima kasih santun Raja Sawer. Tenang Bang, beliau-beliaunya masih hadir. Masih hadir. Menurutku kira-kira sik bujang apa wis duwe bojo ya? Hah? Ayo ngaku ayo. Bujang.
Sing bujang aku yo. Bujang, mudah-mudahan nanti ora balang-balangan seret karo bojone ning omah. Terima kasih banyak. Terus tasik bujang, kula tasik perawan loh Mas. Yeay. Tenang. Kamu perlu saya sempurnakan ya. Sampeyan iso ngleboni gak? Iso. Iya, Dok Hani. Atas permintaan dulur-dulur yang sudah hadir, ini juga ada seratan ya TKW Lintang Asmoro ninggal katresnan. Niki MC tidak berwenang manut penyanyi mawon nggih badhe ngaturaken menapa. Sing penting sampun dipun list wonten mriki. Ya, luar biasa sedaya mawon. Monggo Ibu Bapak Belijing Pinara, luar biasa sekali matur sembah nuwun atas segalanya. Mbak Heni wah jan. Mbak Hani ya. Wah jan. Wiji mang di wiji. Wiji. Kayak wiji. Wajahnya kebak tatu ya. Ya maklum iki Ya. cetha sik sepisan kudu diapalne. Ya. Sok dijakne ben apal aja mangke kleru ae. Ya lek no ya. Matur sembah nuwun. Mbak Hani. Satu lagu saya jenengan semoga memenuhi permintaan saking sederek-sederek ingkang sampun request luar biasa. Terima kasih atas partisipasi dan juga jasa sabar saking jenengan. Mudah-mudahan ini betul-betul menjadi awal pertemuan yang baik. Amin. Dan kedepannya Campur Sari Mayangkara Niken Salindri Group diterima di sini kedepannya semakin laris. Amin. Amin. Allahumma amin, itu harapan terbaik kita. Yuk, semoga satu lagu Mayangkara Campur Sari. Nangis sajroning atiku sakwise Iki Campur Sari ini urung mari loh Mas. Sampun badhe ke Parangkundur. Wah nggih, siap matur sembah nuwun. Terima kasih banyak. Ya Allah, terima kasih banyak. Nggih. Jalan. Ingkang sampun ke Parangkundur ngaturaken wilujeng kundur.